Sigrak siok gulung sono mapak medal ke Sang Prabu Klono Swandana. Ayo nger, wayahe mlaku-mlaku ning kutha Ponorogo hentoran lomo lo. Bus Sang Pati Pujuho ana medal ana lalatah didereke ana ing sawadyane Sang Prabu Klono Swandana. Lakune Sang Kudha kang nderek ing Kati mawa kadya awinaringi kadya kasirmaning ana ing dalan kadya sirna kalis nening Sambikala. Yen rambut kandel kadya jamus kamil wasada bagus kadya lumampahing wah Janaka. Simbar dodo dedekat digayaning ora tedas papak palune pandhe. Sun mata ajiku kelambine anta kusuma otot kawat balunge wesi sungsuh padha digaya tinulang omo Wangsa putra solah sang krigane Sang Prabu Klono Swandana lho saka laladan kutha Ponorogo dedher kadya anggawe bungaing masyarakat dadapan kene kene soale ki Wangsa putra lho iki arjen Baran Baran pukule demen jos look soale iki Wangsa putra lagi dadapan lagi ora sepele not wong dadapane wong sugih-sugih tak dongane panjang umur seger waras rezekine oke tepuk tangannya mana Ki Wangsa putra pandemen ayo le ora sepele loh ora sepele Ki Wangsa putra iki Ki Wangsa putra kaya kene gelar
Dior tenan iki. Bos pom Pak Care. Yup. Lo ah lo ah lo ah. MC Audio memang penak tenan Ger. Oh iya, geler iki. Ayo, yo Teo. Nyun sewu ya. Ki Wangsa Putra. Ayo. Ayo. Oh, jos. Ayo dah. Sauto Ger. Siapa tangannya mana? Kuwi urung aku. Ki Wangsa Putra. Ayo le. Ala kiter kumiter. Anak buahnya kok bisik gitu. Dela, ayo kedua. Oh, ayo Ger, ayo Ger, ayo Ger, ayo Ger. Ngono, Not, hidup not. Monggo sawere ra apa-apa, 5.000, 1.000, 2.000. Syukur bake 50, 100 rezekine luwih akeh. Heeh. Penak to. Sing ngomong salto sapa? Mar, Hah? lha kowe kok ngluwejing dhewe ora kancamu lho garap koyo ngono kuwi. Wah, aku isin di Jawang Pak Carik ya isin to aku. Masa Pak Tarik Semar niki mengki lek sauto jenenge kenyawer. Iya to. Ki aku tak salto sih apa piye? Kusikno. Kusikno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enak. Piye? Hah? Piye? Ki pripun, Bu? Aku salto piye? Sauto. Oh, kalau kok sauto. Nyawer apa ora? Oke, tunjukkan pesonamu wong dadapan. Tepuk tangannya mana? Pukul han. Kalau SMS kru lagi. Semar kaya ngene iki sauto. Persik alun sawere, Bu. Sawere 5.000, 2.000 ra apa-apa wis. Heeh. Saya tenang Mar. Udilmu tutup ana sik, udilmu sawanan kok. Oh, sawanan. Awas. Kayak ngene. Loh. Oh, aduh. Bocah kayak kira-kira. Satu pukul. Sepena. Ayo Ger. Wors. Kasih tepuk tangan, kami tepuk tangan buat Pak Semar. Terala. Pak Tarik, Semar pun sauto ndak penjut. Sek. Liyane lho, tung tul. Lek sepi lah. Tung dasmu. Dasku loro ya. Aduh.
Kobong mar ndasmu. Kena iki, Mang. Ayo dudu ana not. Sikil nang dhuwur ndas nang ngisor sing mlaku-mlaku ngono ki lho not. Aku iso lek ngono kuwi. Jajal. Ya, Jajal tak. dudune cenat. Oke. Ayo. Pukul. Oh. Wah, sawerane itu. Iya, sawerane los. Semar rasa pakai saweran, iki kapok iku tenanan. Iya. Saweran akeh dhewe iki kok, Mar. Wong ngono ki, Mar. Kayak ngono kuwi. Kaki di atas, kepala di bawah. Kasih aplaus buat tangan buat Ki Wong Saputra lo. Ulah. Dan Kowe iki lho. Wong jaremu iso. Omongmu iso. Aku ora iso. Lah kok biasa Iya di sini. Aduh. Piye? Iki kudu piye nah? Dasku loro e. Ada. Ayo sing salto kowe ya. Ayo pukul Mas. Kok pakai kancane kon sauto daerah sauto pakai talanono sing siset. Iya. Ki Wong Saputra lo. Semar ganti. Wis auto sik kamu nyereh. Bobone. Nah, ki semburi ki. Kasih tepuk tangan buat Ki Wong Saputra lo. Lah. Mar suamu. Kuwi apa, Ibu? Mar. Kuwi apa kuwi? Weh, Lah kowe suwal gombal jane. Kowe iki to, Mas? Suwal ales kondi jane. Suwi kayak ngono kene suwe tekayan bisa ning gopek. Somlorot mbok dirapeti sik to lah. Ya ampun. Macak laman Mar. Kuwi tukang jahite tutup Mar. Talanono sing rusuh tenan Mar. Sesati. Seseti tenanan. Awas. Atraksi sap tai aku isin karo Pak Carik. Pak Carik. Kowe wong terus tukono suwal aku to Pak Carik. Niki tukang jahit tutup niku Pak Tarik. Nyamong Mbak, sama nyamang aku. Loh, kowe ngisir aku piye? Cinta ora we ngono. Ki tondoke ndasmu. Sepurane Bapak Ibu. Niki suwal kula suwek. Tukang jahitnya tutup. Kok kowe oleh ke pabrik kaya ngono ki? Wah, aku isin aku. Yo, ilang ngono aku lho. Pak Demen. Iya. Bu. Aku lek masalah salto iki kalah. Tak tunjukne menara 5. Peng. Ayo pukulan. Jaro Peng. Aja waru-waru. Lolo. Awas. Sualmu gondelana, suale gondelana. Itu mencolot nang buri. Wong-wong kena sawan kabeh. Awas. Lah. Tebak nang itu. Wes. Gondelana. Nek mencolot suale nang buri wong kena sawanan malah repot iku malah. Lah. Wah. Wis ora apa-apa los. Kena. Anu
biasa ya, biasa. Efek separuh gendelana sintenan. Alah. Karo dene papat ora kuat lho. Anu bar. Mar Semar. Dalam Sekali-kali aja atraksi kono menek wit ngono lho. Ngesake kancamu sing iso Oh, iya. bopo kuwi tuweken. aku lek masalah ngene iki ora iso. Oh iya. Ya ta? Wit. Menek wit kono lho Mar. Sekali-kali. Menek gak sumu yo. Lho, Iya. Mau Semar SMS kuwi menek wit. Anu iki dangdut to piye iki? Oke ya. Ya ta Pak Care? Tak pukul dangdut iki. Iya ta? Pak Demen sulku-sulku batok Lagu mau apa? Sembarang. Garam Cina pukul Mas. Oh, garam Cina. Iya ta? Soale Ki Wongso Putra lagi. Ayo. Oke. Ya, sik sabar. Tenang. Nek Ayo, nyamper pukul. tenang ya, Sar. Pak Care. Tak anteni lho we. Rek Care. Tak anteni lho. Ayo Mas. Ki Wongso Putra lagi pukulan. Hei. Garam Cina dipukul dalam. Soale Pak Carik terus lagi. Terima kasih. Ya toh, wong dadakan terima kasih. Sik toh Bos, ngalio. Tak dongane panjang umur. Seger waras rezekine oke Pak Carik. Carik. Tempel iki. Budalan, parat, bugar. Temen panggau kelo dela holo Teo Kayang Garyo Ki Wongso Putra halo bagus Jo ayo pukul nih Ki Wongso Putra lagi wes deh iyo Amo Jaya Merata Singa barong nyata bebayani Kerang-kerang tan keropi nande
kapindho kaono watak nira dur angkara kakang suwun gawe gegese sasama yen lena kenopi alahi mingkar mingkuring ora akranan marti siwi sinabung las mene hidup sinupo sindo karto mereka karto pakertine ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama agame haji kalau berjalan prok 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 aku seorang kapiten mempunyai pedang panjang kalau berjalan prok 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 aku seorang kapiten sing tenang bacare pokoknya tetep bayar lo Suro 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 Senwata ajiku pamelas asih jagat dewa Bathara kang tak udi den udi wis dadi Suro undang udah saka kene diwangi swara bekon keplak kendang geger kadya sang mapan bagai suruh padha nonton kanggo tetulak omo-omo sapa kang kebintang ana alas kang gedhe kono alam panyo jip setan perangane bisa sira yen ana lumampahe bandeng suruh padha nako rakati
mata aji ujaran goyang tak goyang ano tengah latar ubet kulawe menang sama itu gue sot dalan angkot guru cukur segoro asap sen sampai ke nama pengasum sampai pratondo gawe kesem sampai jumatang orang paminasa ayam mentetrep kalis nirang sampai Allah salam hae ayo podo hae sejik podo ngadoh kendang nyedak omrene
Hiu. Heya. Os. Ayo ger. Woi. Hello. Ayo yang ngono kira yo. Hello. Hello, Joss. Ôi, bỏ luôn số bảo luôn số cái này con thấy lên kìa. Đừng mà nó có thác cái mà làm Gusti Kang Thoát Thiêng.
Dongola
setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkase waktu tangalan pangestu mong kanggo sliramu tembang dongane ibu kanggo jaratimu Gusti bakal mayungi sampai kabeh langkahmu langgeng setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkase waktu Nggih anakku rungono ibu titip tembung nggo sanggore madyane bebrayan aku kemi lanas titi sing sabar lan ngati-ati mugi anggonmu bebrayan selawase tansah pinare kamulyan tangismu dadi dongan ning atiku sabane semua dadi jayatalanku tangan sing wit cilik tak gegem saiki kudu tak celake mergo wis titiwan jeni terus kita lan uripe dongan pangestu mong kanggo sliramu tembang dongane ibu genggaman ceratimu Gusti bakal mayungi sampai kabeh langkahmu langkah setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkase waktu dongan lan pangestu mong kanggo sliramu tembang dongane ibu genggaman jaratimu Gusti
Yuk yuk. Oh, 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 oh. Iki dawuh tepatang para kata kinasih panjenengan tasik kaibur dene keluarga besar Ki Wangsa Putra